SMS sih. Iya, tapi sih elu tadi gini. Kan kan saya. Nek jatane tiga nih, podo ae ya. HP piro iso rusak kabeh butrek aku. Ono. Oh, stoke kamerane ora kena buka. Stoke nggo voice note gak kena. Arep tak dandakne urung sempat mindahi data lur. Cobaan renentai pesek emang ini maksimal pesek boyak masya Allah. Tapi ini sampean restart wis sampe wis tak restart tak banting tak apa manis podo ae. Walah tibane ning Indonesia ono Happy to, walah Mbak Happy, si Happy. Piye nek delok Indosiar. Mbuyak penting manis sok. Jajalan aku wong sing opo anane iki. Jadi lagunya itu lagu piye gombalan lah. Gumbalan seorang laki-laki kepada sang wanita ngono kuwi lho lagune. Sampean dirasani masa anak Indonesia ben rasane. Aku lu cuek. Mbo aku dirasani model wis meneng ae serang urus aku. Galau kleru, move on kleru. Ah. Bisa seneng muis aku penting berkarya. Karena tuh semoga kita bisa move on. Move on penting. Mas kapan featuring mana? Karo Darboy, enak-enak lagunya. Yoi Mas Daru. Yo doane lor kita akan featuring lagi. Kemarin kan sudah sama Mas Bagus Wiyanwaton. Tak jajal manis semua Mas Jen. Loh. Berkarya untuk semua ya Mas Deni. Nggih, alhamdulillah. Aduh lemu Mas yo. Gak iso dia tahu mantoni Pak Imangan karo Toni. Awar dia ton. Sampai tawani mangane. Tapi ki urung mangan to yo mangan sih. Timbang loro. Bingung aku kadang, ora mangan loro, mangan lemu. Kenapa gigi enggak dirapikan moh wis ngene. Ben. Kenang-kenangan sama musola Ngawi. Indosiar Mas, delon dhewe, mbuh. Kene ini gak iso nyetel, bingung aku nyetel piye. Ning HP apa nek carane ning HP ndelok. Apa iso didelok kok HP? Pripun, Dik? Yen sios ngersakake sambung katresnan. Hei niki sampun cemepak wujute. Ngomong manis ya kakana. Video.com Mas. Gak duwe aplikasinya aku. Ah buja sasanisya sedil. Gemes banget. Sugeng dalu Mas, sugeng dalu. Mbok nek ning Jogoroga mampir mie ayamku Mas. Di. Aku seneng lho mie ayami.
menurutku mie ayam Ngawi ki gong enek sing ngalah ning Indonesia. Aku setahu tuku bolak-balik mie ayam Ngawi. Mie ayam karo rawon wi ya enek sing ngalahne. Ngawi pret. Loh, bukan ini Jambi. Iya, ini di Jambi, Mbak. Lagi mulai lagi cucul. Lagi medun ke panggung. Wah, nangis. Wis lah, Lur, wis kesel aku. Are move on. Ape. Sambung katresnan. Hei. Niki sampun cemepak wujute rokokku ning ndi ya, Mang? Lempem. Tony sini gimana kan ora sehat dikek ning kancane. Panen lempem kek ning kancane.